kayune Purwa sejati sini rambun lan udan Ucak akoso bengkah oyote bayu pocro yen kembang menur dinatur ing pinggir sumur aja mundur ayo
sak sireping Sang Hyang Ngarka gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra mijil saking pertolarsa merebawani jagat dupi tatase kang mantewan dewasane Sang Hyang Surya neng nata wau kawusa wanjunus ngancik goro-goro bumi genjot samudra kocak saka gedhening goro-goro kedadak dadi meneng goro-goro mandhet sirna kang wewelak dadi suka gambira bungah-bungah para kawuling padedesan kaperbawan wibawaning gondo kang mangambar ambar fatonah ngantuk dadi melek ngelentruk dadi semangat padha tetembangan jejogetan saka bungae ngati binareng swaraning cucak rawa Lempar
Aduh, wah sugeng rawuh Bu Ambar. Sugeng rawuh Pak Sugeng Dalang. rawuh, sugeng dalu Bu Ambar. Sugeng dalu Kang Bagong. Assalamualaikum Bu Ambar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau lagune napa Bu? Lagune Cucak Rawa. Cucak Rawa gadah simpenan sing isine Kabupaten Semarang. Nggih. Pamirna Gong. Oh nggih. Pamerke, Gong. Bagong ndulak-nduluk bareng kerawuan Bu Ambar. Kowe iki anggere weruh piyayi kok matamu kira. Ayo kaget apa kaget lah ya lumrah to ya. Bupati kok kersa rawuh. Weh, lah nyemanak merakyat to. Nggih, nggih. Kang Mas wonten pundi, Mbak Yu? Nika wonten mriko tak jak wong Reksona setia setiap saat. Wah, luar biasa. Kiai Kakung kuwi sing kaya panjenengane Mas Prapto kuwi nglindungi mendidik garwa. Ya, kuwi sing Nggih. penting. Ayo Gong, pamerna Gong. Oh nggih. Ayo. Loh, Tintingane. tintingane kok. Nah, Malam ini malam yang bahagia. bahagia. Bapak Ibu kumpul bersama-sama Iya. di desa Ngempon. Ini tempatnya merti desa keperluannya. Oke. Kula dongake ingkang nembe merti desan. Muga-muga mboten wonten halangan. Amin. Tansah pikantuk berkahing pangeran. Ya. Sami sehat lan kuwarasan. Amin. Amin. Lah Bu Ambar dicondro. Oh nggih. Wah, Wah, lah, piye nyondro iki? kalih bupati nek kuwalat piye iki? Lah anggere paten apik isine positif mboten ana apa nggih Bu nggih. Anjir. Kabupaten Semarang pranyata pancen merdika. Ya. Wiwit kutha mudune nang desa. Ya. Wewangunan wis katon warata. Ya. Ibu Ambar ingkang ngasta. Ya. Tepuk tangan Andon. Nggih. Mula sakniki para sedulur mang tindake dawuhe Pak Gubernur. Mari berjuang maju pantang mundur menciptakan masyarakat adil makmur. Pak Gubernur dibantu Bu Bupati. Kemajuan sangat pesat sekali. Hebat. Pembangunan sudah banyak terbukti. Ya. Kabupaten Semarang jaya dan abadi. Tepuk tangan. Nggih, niki yo medun-medun nek. Kok rogoh-rogoh rogoh-rogoh apa? Sedelok kas, Mas. Iki lho rogoh-rogoh iki diaturi. Gatel lho, Bu. Gatel. Biasa to. Dikoke iki senengane rogoh-rogoh. Mboten usah repot-repot, Bu, mboten usah repot-repot. Kula sampun dipun penggalakan pura panitia. Abu Bupati ya dibantu Bapak Camat menyampaikan amanat pada rakyat. Wah. Jadilah masyarakat yang sehat, menjauhi minuman yang maksiat. Kok pinter. Gila. Nggih, nggih. Wes, ki- Nggih, namung Nah, segede iki- nggih. Titi. Kae lho kok rogoh-rogoh kene tak kene iki. Heeh. Coba kaya di pengayom lumane kaya ngono iki lho. Mboten usah, Bu. Saiki mboten usah. Tenan tak keke iki lho. Nggih, Pak, usah. Ora gelem tak keke iki. Nggih, matur nuwun, nggih, matur suwun, nggih. Nggih, Bu. Sithik iki siji engko nek meneh tekan subuh dadi akeh. Nggih, Bu. Amin. Matur Sithik, nuwun, sithik, nggih, Bu. yo. Nggih. Nah, iki Ibu anu apa? Nih, Kaya ngene apa sing tok tembangake mau bukti kabeh. Selama kabupaten dicepeng penjerane Bu Ambar Fatona, nyatane Kabupaten Semarang swasana dadi kondusif. Amin. Soal tak pamerke nang Semarang. Wali kota kula malah kletak-kletakan kalih segane kok, Bu. Wah, mirang-mirangke wong. ya sing sabar. Ah iya. Parikane diteruske ora? Ora sah wis cukup. Ya ora sah. Monggo nganu badhe Cucak Rawa mboten? Mboten. Oh nggih. Lah cecake iki Mboten lah. Ibu menika biasanipun lak nggih swanten masipun menika badhe. ora iso. Wah, nggih, Bu. Ibu, bapak kaya pundi, Bu? Nika bapak enak kono. Oh, nggih. Nggih nek mergo ana Pak Joko. Nggih. Terus mau aku melu, aku wis ora kepethuk karo Pak Joko. Nggih. Itu. Terus lah wong
koncone guletane wis suwe ra petuk Nggih, jarine. Pak Joko niku sampun kuncara mulu masyarakat anggen mireng Pak Joko sing mayang. Pak Joko penonton niku jan Lah iki lha iku akeh banget niki. iki. Kula ketok-ketokake kula niku sakniki nderek Pak Joko saestu. Terus dadi lemu. Mboten. Rumiyin kula niku mboten gadah napa-napa saestu Bu. Bareng sakniki nderek Pak Joko alhamdulillah. Gadah bojo. Tambah kere kula sakniki. Allahumma Amin. kere yo kowe sesuk. Kere nggon Sukerto dadi kabeh sing bangsane Allah wis ilang kabeh. Oh. Iki ana lurahe nyemoh. Enten. Nyamari nok kene. Enten nika Bu, nika. Nyamari ki arep ngopo nok kene? Nah niku ajeng pikantuk nika Bu. Sing Nika. putih sing putih. Nah, Oh, Masya Allah mulakno. Bu, Ini nika sik, Pak Lurah riyen lah. Ketokne nanggap Pak Joko sin. Nggih. Nanggap Pak Joko lah tuh nggak panggung. Lah kok lirik kali penyanyine. Oh. Wis kok terus saya cedak ngoten ta. Saiki melu-melu terus. Lah iki gandeng pun sami tresnane nggih. Wong loro niku langsung lek diterkite Sesuk tak mantokne. Ji. Heeh, ya. Tanggapke wayang niki badhe. Tanggapke wayang Pak Joko kudune. Nah. Ngono ya. Cek leres Bu. Yes, Nggih nggih. nuwun sewu panjenengan nggih kedah kagungan budaya Malu lho Bu. Nggih, malu ora nanggap sampean ngono. Sadurunge tak disiki. Bedak sik ya. Oh. Desa Sesuk. ngempon sing cilik men kuat nanggap Joko Edan kok. Lah iya, sesuk aku nek nyalon wae tak nanggap dhek. Oh, amin. Oh, Bu Ambar badhe nyalon estu Bu. Siti. Apa nyalon? Estu. Estu. Kita dukung Bu Ambar Wah, sekuat mungkin matur jadi Bupati nuwun. Semarang. Nggih. Pun pokoknya angger nanggap wayang pun mesti dadi terus dalangi kula Bu. Wah, iki tenan iki nadar iki. Nggih. Nah, Lho soal Nggih. ngene lho. Bu Ambar dhewe pirsa dhewe Pak Gubernur pidato ana ing Banaran Kopi. Ngendika wabil khusus Ki Joko Edan. Terus kok dhuwur-dhuwur aku nyelempit iki wabil khusus kepada Joko Edan. Ya Mengapa wis. saya khususkan? Saya bisa berdiri di sini dan punya pangkat gubernur sebab beliau yang menjadi ujung tombak. Pak Bibit nanggap kula dadi gubernur. Jenengan Sesuk- nanggap kula dadi bupati. Amin. Ya. Besok tak tanggape tur murah nek aku sing nanggap. Nggih. Saestu. Estu Bu, kula mboten badhe ngarani. Abadipun paringi pinten kula manut sedayana gumantung perasaan panjenengan. Nggih, kedah menika Bu. Solo 3 menika nggih ngoten nanggap Pak Joko Edan pengen 6 nika ya. Edan kabeh njur. Mboten. Jumeneng dados wali kota. Pak Toto. Pak Toto. Ning kok njur Tonggo mati. kula niku nyanggap Joko Edan ping gangsal. Wah, dadi RT Bu. Saking remene terus niku kewahyon ngoten menika. Wah, seneng aku Bu Ambar nyalon wis paling ora aku tiap kecamatan Joko Edan terus sak kabupaten. Wah, aku malah duetan kabeh. Edan Bu Ambar apa ta Bu? Edanan Bu Ambar bangun kabupaten. Amin, Monggo, amin Bu. insyaallah. Niku badhe usul umpami Ibu Ambar tetep kapilih jumeneng dados bupati. Rene ngopo-ngopo Monggo ing mangke Nyedak budaya wayang terus ketoprak niku nasibe dos pundi mangke niki. Nek sesuk Nggih. ayo tak tanggap. Sing adoh kono wong mergo ngono ngendi Gunung Pati ya tetep tanggap rene. Oh, ngoten? Wong niku seneng golek rezeki nek kabupaten kok. Nggih. Lah sampean iki sesuk nek aku dadi menang mesti ya tambah laris tambah lemu. Kula ditimbali Bu. Iya. Matur nuwun. Mangke lek kon ngusek WC mangke. Wah, mugi-mugi mawon. Nggih, kasembadan nggih. Wong alam aku tak kei meneh sithik. alah, piyayi kok. Tekan subuh. Matur suwun kebak. nggih. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, anggenipun Amin. ngabdi wonten ing masyarakat saged kasembadan Amin, nggih. amin. Tasih Wis, wonten lebok malih kene. Bu nggih. Wis kok kene. Nuwun sewu Bu. Adate wonten dagelan pinter nyolu terus dagelan paringi dhuwit pira-pira manut niku sesuk mati ya Bu. Mboten napa-napa. Wingi tangga kula niku wonten dalangi ngololo dagelan meri mawon mboten suwe. Laris tanggapane ngoten. Nggih, alhamdulillah. Kula mboten tau ngomong elek kok Bu. Wis. Soale rupa kula pun elek ngoten. Bapak pundi Bu, bapak pundi? Oh nggih. Mugi-mugi paling sehat ya Bu nggih. Ya, alhamdulillah iki sing bagus dhewe iki produksi lama. Oh. Sing anyar ora ono. Iki Niku. kok njur dadi dagelane aku terus piye iki? Serba bisa kok. Monggo Bu, badhe Wis. paring dawuh menapa? Ya, nggih. Badhe nyekar menapa badhe nyekar Pak Joko monggo.
Wong edan. Ojo ojo dialog ben panjang Nyekar umur. menika Gen nyanyi. ngewangi-wangi aku nyalon bupati ngono lho. Oh, Ojo mbok jelas, anu. ngaten. Lah ojo di Kok ngewangi-wangi ku napa pesugihan napa niku? Wong edan. Monggo Bu paring dawuh menapa. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Ibu Camat saha Bapak ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Bapak Muspika Kecamatan Bergas ingkang tansah kula hormati. Ingkang kula tresnani Nggih. bojo kula. Waduh. Nah, nika bojo kula Mas Praptono. derek Pak Praptono. Ingkang kula hormati Ki Dalang Joko Ingkang ganteng ki ambak. ingkang ganteng piyambak. Saha ibu ibu-ibu ketok iki mbak-mbak nggih. Mbak Nggih. napa ibu? Nggih. Wonten ingkang ibu, wonten ingkang Wonten mbak, ingkang bu, wonten ingkang mbak. wonten ingkang mbek. Ingkang menika Mbak, ingkang menika Bu tegese bubrah ingkang menika. Nggih rencang-rencang Ngantuk-ngantuk para-para sedoyo, nggono ingkang nggih. tansah kula tresnani. Bapak-bapak, ibu, para yoga ingkang tansah kula tresnani. Wabil khusus lurah nyemoh. Wabil khusus lurah nyemoh sing nyemah-nyemoh. Ingkang tansah kula tresnani Bapak Kepala Kelurahan Ngempon ingkang tansah kula hormati, sedaya warga masyarakat Ngempon ingkang rawuh wonten ing dalu menika ingkang tansah kula tresnani, Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia. Nggih. Monggo wonten ing dalu menika kula panjenengan sami tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit rahmat didalan maunahipun alhamdulillah wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged kempal wonten ing lapangan menika saperlu derek syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pilih di kelurahan Ngempon alhamdulillah sakdangune setahun menika masyarakate rakyate diparingi selamat waras sehat. Amin. Diparingi aman, tentrem ayem, gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Amin. Nah, wujud syukuripun inggih menika wonten ing dalu menika nanggap wayang Ki Joko Edan nggih. Monggo mangkeh dinikmati tontonan menika, muga-muga tontonan menika dadi tuntunan nggih. Dadi tuntunan nek mau merti dusun resik-resik dusun, muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngresiki manah kula panjenengan sami di dalam menghadapi bulan suci Ramadan. Amin. Terus kula nyuwun titip sedaya kemawon sing rawuh monggo persatuan dan kesatuan tetap kita jaga. Sebagai warga masyarakat Kabupaten Semarang bareng-bareng nyengkuyung membangun kabupaten supados dados kabupaten ingkang gemah ripah loh jinawi amin Allahumma amin. Terus kula suwun nek ana tangga teparo teko kok orang ngerti ora kenal segera saja ditangkleti nggih ditakoni wong ngendi alamate ngendi nek ora bener tulung dilaporke. Mbok menawa kuwi Mbok menawa kuwi teroris. teroris. Nah, Ngoten nggih. setuju. Nggih ngoten ya Pak Joko mboten sah kata-kata. Nggih. Monggo mangke lek dimainke mawon. Selamat menikmati saudara-saudara saya yang sangat saya cintai. Mudah-mudahan dengan tontonan ini betul-betul nanti jadi tuntunan sehingga kita menjadi masyarakat ingkang berakhlak bermoral saged dados menapa contoh kagem warga-warga masyarakat sanesipun. Mbok bilih ngaten terus niku wau wong sisan di kampanye nggih kula tak matur sisan ngeten nggih Pak Joko nggih bareng nggih setuju nggih. Nggih. Badhe ngaturi prisa bilih anggen kula dados pembantu melayani masyarakat Kabupaten Semarang insya Allah tahun 2012 sampun rampung. Mugi-mugi pikantuk ridhaning Allah saged bermanfaat kagem masyarakat Kabupaten Semarang. Nek wingi tahun 2000 gangsal ngantos sapriki kula dados wakil bupati, insya Allah mugi-mugi Allah ngijabahi Pak Joko Ngewangi. Tahun 2011
kula badhe nyalon bupatinipun. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Mugi-mugi Allah ngridhoi. Amin. Semanten kirang langkung nyuwun pangapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Namung nyuwun warahmatullahi pangapunten sampean wabarakatuh. kesosok mandhap rumiyin Bu. Saya dalang yang responsif. Nggih, Pak Joko. Satu, kula badhe respon kang ngendika panjenengan Nggih. benjang tanggal 21 menika mboten kelintu nggih. Nggih. Menika wulan Ramadan, wulan suci. Nggih. Kaping kalih panjenengan ngendika masyarakat ing dusun Ngempon bisa dadi tepa tulodo tangga desanipun ngaten Bu nggih. Nggih, nggih. Malah kula benjang saged matur Desa Ngempon kena kanggo conto wali kotaku. Nggih. Muga-muga. Nah, Ngempon rukun kok wali kotaku weker. Muga-muga ndang rukun karo Pak Sekda, rukun wayangan meneh. Amin. Lah, merespon kula bab dinten poso, ayo kanca-kanca para penyanyi berdiri ngaturake lelagon bulan poso. Nah, Bu Bupati tetep jumeneng ana kene ujupe mudune ridho ilahi 2010 Ibu Ambar Fatonah tetep bisa nomor 1 di Amin. Kabupaten Semarang. Tepuk Allahumma. tangan. Ayo. None. Ayo. La ilaha illallah al-maliku hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin La ilaha illallah al-maliku hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Wong yen lagi ngaji Gak peduli ana wong benci. Wong yen lagi sholat Ora peduli ana sing nyacat. Wong yen lagi poso Ora peduli akeh sing godha. Yen pancen wong iman Ibadahe kudu tenanan. Islam iku agamane sinten Mas Islam iku agamaku Layan Allah niku sinten Mbak Amung Allah sembahanku Muhammad niku sinten Dek Muhammad iku nabiku Al-Qur'an niku napa Mbak Al-Qur'an iku kitabku Para santri kakung putri Ayo ngaji Besok kanggo sangu mati. Para santri kakung putri Ayo ngaji Uripmu ben ora rugi. Para santri kakung putri Ayo ngaji Uripmu mesti medbasundi. Para santri kakung putri Ayo ngaji Untuk berkah ilahi Rabbi. Musik. Rorororo. Biol. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah
dong. Kados pundi Bu tanggapan panjenengan tentang lagu ini? Sae Pak Dalang. Nggih. Ya alhamdulillah dados tuntunan saestu. Kados tuntunan. Panjenengan pados dalang iki kados kula arang-arang lho. Oh angel ora ono 1001 niku. Nemu siji tok. Soale sing edan ya siji. Lah wong awake dhewe kok tilem to, Mas? Lha lha promosi kok. Promosi. Bu, kula gadah cara, Bu. Nggih. Saya pripun? punya ide, Nggih. saya akan membuat lagu program penjenengan yang Nggih. terbukti bisa membangun Kabupaten Semarang. Nggih, nggih. Ning mriki badhe kula damel lagu, badhe kula syuting, masuk dalam VCD sing nyanyi Bu Ambar Ya, dhewe. engko nek didol laris. Sing Ayo. sing sugih dalange. Ya ora mosok Bu Bupati arep dadi penyanyi. Enak sik nun sewu. Kowe rasa cemburu to, Nya? Oh, kok cemburu. Anu maksudku ngene, menika kaset VCD-na mboten pun sade. Nggih. Dipun kintunaken dhateng sedaya para kelurahan Oh, nggih, RW dalah RT-nipun. Nggih dikeki ngoten nggih. Insyaallah. Nggih. Wah. Akeh dikeki laguku gen seneng karo aku ngoten nggih. Lah Nggih, nggih. Nggih, lagune Pak pripun? Wirantono dados nggih sebab riyen nggih kula promosake. Jarine nak dadi DPR arep wayangan saya ini yo manjeri. Durung, Mas. Ben tak impeni engko akhir ora. Dereng nggih. Nggih matur nuwun Bu Nggih, Ambar. nggih. Matur Salam nuwun, kagem matur Mas nuwun. Praptono. Nggih insyaallah. Nggih. Pareng matur nuwun tak dongake muga-muga laris, lancar, Amin. sehat. Amin. Nggih tetep jadi Rexona. Amin. Setia setiap saat sama Mbak Nurhana. Nggih. Ngaten Amin. matur nuwun Matur nuwun nggih. sanget. Assalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene Kakang. Wis suwe nggonku nganti-anti. Aku ngerti yen yen Cinandra calon temanten kakung lan putri. Sing putri umpama ta wayang pindha Sri Kandi. Ingkang Wale ora kakung. kuwi. Lho, mbok duwe Wale ora. Mboten ayu e. Ayu kok. Oh, kowe kok ndak katut keconduk kowe nganune kowe apane kuwi? Cucuk Patahe, lampah, cucuk patah. lampah. Cucuk lampah kene ngarep kene, kene. Nih, ngarep. Ayo lurah nyemoh ngaturke pambagya katur Bu Ambar. Nyuwun berkah. Ayo sesuk dadi manten Bu Ambar dalu kepala kagem Ibu Ambar Fatona. Nah, Ya. Menggah pepanggihan wonten ing dalu punika Dalu pangestu. manunggaling hajat saking Kelurahan Ngampon anggenipun memeti desa mugi warga masyarakat sageta tentrem anggenipun nglampahi gesang wonten ngamjo menika khususipun sederek-sederek wonten ing Kelurahan Ngampon Ngempon sageta tentrem gemah ripah loh jinawi amin Allahumma amin. Amin. Kanthi rawuhipun Bu Ambar sedulur ing Ngempon samit remen sedaya. Kanthi karawanipun panjenenganipun Ibu Ambar Fatonah keluarga ageng warga masyarakat di Kelurahan Ngempon Amin. amin Ngempon. Sami remen sedaya. sami remen sedaya amin Benjang menawi Bu Ambar kersa rawuh wonten griya kula. Amin. Ayo tiroke. nggih Bapak Kula menawi Bu Ambar benjang kula dadi manten kersa rawuh. menawi dalem samanggih dados pinanganten Ibu kersa rawuh dumateng gubuk kawula Ibu Kula tanggal jawab kula tanggal jawab Ibu seluruh rakyat kula seluruh rakyat kawula Bu sedaya ing nyemoh sedaya ing nyemoh dalah desa kanan kiringipun dalah desa kanan kiringipun pasti badhe milih Bu Ambar sedaya. oh menika pasti Bapak Oh, pasti pasti. Bapak pasti hidup Ibu Ambar pasti Nah, lahir tuminggung Batos jiwa raga Bapak nah bener. Menawi ngapusi menawi pun ngapusi Kula siap. Kang Bagong ingkang pun Tugel gulune. kula ijoli menika tutup rek. Kok aku sing diwadal kok ya. nyun pangestunipun kagem Ibu anggenipun kawula badhe nggarap sawah saking Wijaya Laras ingkang Hei, gemah lenah Sawah menika. ngendi? Kok garap sawah ki sawah ngendi?
Lha wong Kowe iki Cina ndro ngene iki Oh, ya lho. sing cetha, garap Wong iki sawah. le main ki ning lapangan. Oh, Miblak-miblak saka pojok kulon, pojok etan. Iki le ku milih kan ya pas to Kang Badok. Ah, Bener ora? Pas. Bapak wis matur. Iya. Bapak Ingkang wis- rumiyin wonten Jepara menika aturipun Bapak kados pundi Pak? Gajah-gajah menika balung gajah menapa-napa Pak? Lah, Kok pinter temen, sampean golek bojo pilih sing ngenduk. wong ana balung gajah, ana sing balung cempe. Kuwi tegese piye yuk? Yen balung cempe adakane sok ora kuat imane, nek yen balung gajah kuwi kuat imane. Nah, ngene iki Kang, sing tak goleki ngene iki Kang Bagong. Nah, Sing tak goleki ngene iki. kenapa? Dadi ibarate aku engko karo bengkokku sing ana kono iki ketekan paceklek, bojoku ki ra mungkin kaliren. Oh, iya. Wis gedhe. Wis gedhe Kang Bagong. Heeh, mergo balung gajah. Lah balung gajah iki mah. Anek balungan iki terus piye? Dadi iki apik di. lah iki Gong. Nun piye? Kowe ora tau ngrungokake yen Bu Ambar Fatonah sok khotbah, ya ta? Ngrungokke ngono kok. Mula kono kula saged nggarap sawah Wijaya Laras. Kowe takon sawahe pundi ngono ta? Ya Mika kuwi sawahe. Sebab manunggale lurah nyemoh karo Mika pindhone kaya simbol kesatuan. Ya ta? Upama sawah lan luku, sawahe kuwi Mika, luku lan garune kuwi lurahe nyemoh. Nah. Umpama cara wedang ki cangkire kuwi Mike, lah lurahe nyemoh kuwi sendoke. Dadi ngudeg terus ngono. Mila Bu saking ketangipun ingkang putra nyemoh dateng panjenengan siap untuk menyukseskan Ibu 2010. Beliau mengatakan cinta saya kepada Ibu Ambar bukan cinta pulasan, tapi cinta yang serius adalah yen basa Jawa lungiting asmara. Oh. Oh iya ana lagune. Ana lungit itu serius, landhep lungit menika landhep menika serius. Ayo yen niat ndukung Bu Ambar aja mung tido-tido. Sing lahir Aja batin. mung lamisan, kudu Ikhlas. lahir tekan batin. Ya. Sapa nganti lamisan, oh, lah padha karo lali sumber padha karo ketiwasan. Golek bathik timbangane urung cetha, iki cetha to bathikane Bu Ambar kaya ngene lah. Untung kok ketemu aku Bu Ambar wis dadi kagungane Mas Praptono. Durung sikat dhewe. Kiai kaya ngono wayu, pinter, apa-apa agamane ya wah. Wes hebat tenan. Wah kita dukung mati-matian. Oke, lungiting asmara. Duet antara Lurah Bangun esuk Melawan Mike Tyson. Wes dados. Lalu para pemirsa, satu lagu Lungiting Asmara. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyan ning ati kadung tresno mring sliramu wong ayu raeling dina lan wektu tenanan gede tenanan deh anti-anti cobi tersemoyo wae aku tresno karo kowe Wah, jan mesra. tegane atimu saya gawe loro iku ra prayoga Aku
asmara. Melodi. Wah wah wah. Seprening konku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu dawa ngayu raeling dina lan wektu wong ayu ta anti-anti jopi jelas semoyo aku tresno karo kowe teganing atimu saya gawe lara iku ra prayoga dadut Aku ora bakal mundur, aku ora bakal ngayu, yen durung ngemis liramu. Ukurane tresno, dudu bondo nanging lungiting asmara. Luar biasa tepuk tangannya mana? So sadurunge awake dhewe pun resmekke karo diberkahi karo bapak, aja sepisan-pisan kowe mbatin adine tompel ya, Dik. Adine tombal sing Tak ndi? jaluk. Sing ndi, Kak? Tak jaluk sing tenanan Ah, aja iya. nganti batin ya. Sing endi? Sing endi? Adine tompel nusul. Mungkin dodok wae iki ngopo terus ngopo? Apa wudunen apa kowe iki? Sampun matur nuwun, Bapak. Kok sih? Nggih, Bapak. Sing aton Ini medhun. Anda harus tahu ya, kata-kata lirik yang sangat mempunyai roh untuk mengangkat ibu tanggal tahun 2010. Lungiting asmara dudu bondo nanging piye Mas? Dudu bondo nanging Ukuraning tresna dudu bondo nanging lungiting asmara. Dalam arti Anda semua niat ngangkat Ibu Ambar ojo pisan-pisan dengan cara money politik atau power money. Yen tresna karo Bu Ambar ojo pisan-pisan aku gelem dukung yen Bu Ambar maringi duit. Kuwi jenenge ra tresna. Kuwi mata bandanen. Ning nek wis katul wis nek wis kasep maringi nek ora ditampani kuwi jenenge dosa. Nggih, Bapak. Wes aku mung arep apa bojomu iki lho. Piye-piye Refrene iki aku anggar tekan ngono wah kowe iki jane kok angel men to Mi. Refrenmu mau piye? Refrenmu piye? Aku ora bakal kowe mau ora ngono. Kowe mau ora ngono cengkokmu. Ayo, kowe mau piye mau? Ayo. Aku ora bakal Nah, iki salah kowe. Aku ora dadi momo moji. Aku ora Nah, ya ta. Aku ora bakal mundur terus. Aku ora bakal melayu. Aku ora bakal mlayu. Aja mbok unggahke. Aku ora mesti sok mamilang. Aku ora bakal melayu
yen durung nyanding sliramu. Lho, penak coba yo, engkel. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal melayu. Wah, wis. Nah, Mau Bapak. Biasanya contoh nih, ini. Pak, contoh nih, Pak, contoh nih, Pak, contoh nih, Ayo Pak. no, Pak. Ayo, Pak. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal melayu, yen durung nyanding sliramu. Mlebu ngati ta. Wah, sinomo wis medeni wong. Nang Semarang kowe tak glodhok kuwi iso bar metu saka omah lali meneh. Kowe ketok nang SMS-an tok karo lurahe. Ayo Mboten Bapak. Niki ngemek wis iki sumpah wis sadulita aku iki ora apa-apa aku kuwi. Wis tenan iki disekseni karo danyange. Ane kula nggih curiga Bapak. Lah pripun? Sabibaripun Pekalongan wong aku iki ngemek dulite ya urung kok saiki malah awake saya mbledah ya ngene iki. Apa yo kuat le ngayahi le maculi bareng niku lho Bapak. Lah wingi telepon aku karo nangis Mike. Pripun? Bapak. Iku mangke nak Mas bangun ning kesah pripun? Kula anggar boyo ngendat estu. Lho ngapa? Kula sakniki pun seneng mangan kecut-kecut. Wah, aku kok jarene ini urung ngemek. Ora tenan Kang Bagong. Wis kowe percaya aku Kang Bagong. Nek pancen kowe ra iso macul, Ora aku tenan aku ora. wakilno aku. Ora. Dekelmu. Ya oke, terima kasih. Nggih, Bapak. Mas Bangun silakan Anda duduk kembali. Mbak Mika silakan kembali duduk. Semoga panjenengan menjadi ratu sehari sok Desember nang Nyemoh ning sok Agustus ana Semarang. Dengan demikian tentunya doa kita bersama wabil khusus doa Ibu Ambar berserta Mas Praptono. Muga-muga pengantin sakloron calon pengantin lestario nganti akhir delahan. Allahumma Amin. nah, saiki Nurhana maju. Pas karo tembange mau kae mula kowe. Kembali lagi ya ta. Sing piye? Yen wong sing seneng main politik ya ta, Iya, nggih. seneng main duit. Heeh. Kuwi engko padha karo ngajari Bu Ambar sok yen menang piye carane modalku bisa bali. Yen nganti ora kuat imane apa sing ditindakake? Korupsi. Ning aku nyuwun kanthi banget, ayo didukung, dikawal. Bu Ambar sing cetha wis kuat agamane, aja tok regeti nganggo cara sing kaya ngono. Iya, oke. Nah, dadi Bu Ambar mengko iso nata ngabdi rakyat kanthi tulus. Tulus sing ngati. Tulus sing ngati, lurahe Nyemoh kuwi lho sak rupiah kowe ora ngetokke dhuwit. Dadi saiki ya Nyemoh ya dadi desa Patuladan. Arep entuk bantuan apa anu ngun? Air bersih. Air bersih. Loh, berapa miliar? 1 miliar kurang 400 juta. Hebat. 600 juta. Ning nek wong seneng duit ana contone. Satrio Mandraraka anake Prabu Salyapati jenenge Burisrawa. Burisrawa. Wah, lewung. Lewonge perkara apa? Nah, gedene gandrung karo Sembadra. Heeh. Sembadra iki gayane jan bentuke kaya Bu Ambar aja cemburu lho Nyah. Oh, mboten. Iya mboten wong soalé Bu Ambar ya moh karo aku kok ya iya. Sing cetha. Anda kudu bisa nglagokke Burisrawa lara jiwa. Niki Bagong napa kula? Kowe. Oh, kula. Burisrawane pomo. Mbah Burisrawane kowe, Bagong. Aku Dadi kowe iki tok-toke Mbah Surip. Rasudi wis mati yo. Ora. Burisrawa ki rambute iki gimbal kaya Mbah Surip. Mbah Surip persis wis Mbah Surip. Urisine iki gimbale gumil urisine. Anu kowe surip mini ya kowe ya. Mbah Surip Ya mini. Burisrawa kok cilik ya ora sing Lah, gedhe. pas mungkret kok. Anu sing Burisrawa mini diunggahke, sing Burisrawa gedhe karo anu sembodrane ana kene wae. Oh. Ana ngisor. Oh nggih. Bobotro, ayo gom. Oh Putra. Ayo dadi bojoku wis wis dadi bojoku.
Abang meneng. Atmaja utara jenging mandara Turis ngolong ngayun warasa Wanodya yugarwane Raden Janaka Nandang Brata direwangi lara jiwa Saben dina ora kancing
Mau ta mau? Wah. Hebat. Kok kuwi blangkone sing ganggu mau, Gong. Blangkonmu lobok. Anggeran Apa, cok apa? lu aja loro. Blangkone loro. Ah, kuwi malah ape ora nggo blangkon. Lah ape ngene malah bagus kaya ular cengkeh. Gong, kowe karo Tomo kalah ekspresine. Lho lah. Kae mau kowe mulak laku setengah dodok. Wah, ngene jan ketok ekspresi banget. Ape? Coba nggon interlude ya, melodine ya muni. Blangkone digeke ngene. Aja ono, blangkone ora usah nggo blangkon kok ujo. Ngenangeni terus. Blangkon kok bathok kok ngono. Ayo, jogati. Kendangi. Nah, lit ngene kok lho blangkone kuwi wasiat kuwi disembah lho. Nah. Kayak gini. Gini wae. Yo, gini. Ayo jogati pisane karo setengah dodok ya. Gini. Kaya si dodok ngono mau. Contone sing setengah dodok ngene. Yo. Yo. Setengah dodok. Dodok sithik. Wes digrujuk. Wong edan kowe. Apik. Wes lek ngaleh sundul. Wah. Anda seneng karo Mbak Nurhana? Ayo takon, jawab Mbak Nurhana. Mbak Nurhana sing kae. Mbak Nurhana sing kae tengah kae. Kowe seneng karo Mbak Nurhana iki apa ora? Oh. Ya kae ben ngomong sik. Ora gelem dapusi. Karo Mbak Nurhana. Cium jauh. Wah. Lho kok malah Oke, silakan Anda duduk. Iki mau sing gawat, Gong. Sing mane politik. Ladalah coba anak-anak kur. Coba. Ya. 3, 4. Ladalah sarwa sarwi ora kena. Ladalah malah kaya kire. Wong gek nembang kok malah ngene. Kurang ajar. Ngelit-aliti ya. Ngelit-aliti. Dianupak dikai kendang Pak ning alun wae Pak. Yo 3, 4. Cokore. ladalah sarwa sarwi ora kena. Ladalah negarane dadi bubrah. Lakojo wong tresno lakok kelantur. Lakojo duit negara melu kabur. Barang nak apa perbuatannya sudah melanggar hukum, niate wis niat nyang duit, engko duit negara kabur. Nah, ngono. Sebab dadine nalika semono ya nganggo duit. Mula awake dhewe wis siap untuk mengawal Bu Ambar 2010 menjadi Bupati Ungaran. Siap. Ya, dengan demikian yuk kita ayo dikontrol, dibangun barengan. Yen maringi duit kanggo nanggap wayang ora apa-apa. Kuwi ramane politik nyeneng-nyenengke wong akeh. Nah. Gatekke mo, kowe gatekke. Engko omong rombokmu ya kowe ya. Kon dukung lahir batin ya. Ya. Dadi nek wis engko Bu Ambar kuwi ngasta Bupati Semarang, Semarang kanane mesti sari. Ono gending nyidam sari, lek girin kon munggah. Nyidam sari. Turuk. Serepekake. Pak Girin iki pakar Partai maju. Monggo Rama Girin. Pak Girin.
Girin. Pak Girin. Pak Girin. Ana ora? Pak Girin lagi sare. Wong wis diabani kok gara-gara lho Kang siap lho. Ya. Ketungkul kesibuken terus ngantuk. Nah. Terus Ayo. iki didapuk dadi apa iki? Ayo bali angker meneh. Angker meneh. Ayo. Oh, wis kono kuwi ngendhaka meneh. Wis kasep ngadeg kok kon angker meneh. Aku kaget bareng nyawang jembare ra umum bocah wedok. Bathuke mblarak sempal. Blarak batu kok blarak sempal. Dadi iso celop-celop kaya niki mengeni ngono kae. Piye kabare Pomo? Pomo kaki padha tipene eling. Neneng maju. Monggo, putaran selanjutnya, Mbak Neneng Suwandi. Berdiri. Ngadeg neng. Ora usah disepot. Penyanyi tekone goro-goro iki saya mesti terusan. Lah wong Kakang Job, Kakang Job. Amin. Saking tindak Nyuwun pundi sewu. kala wau? Dalem Saking pentas wonten pundi? meranggen Mas. Meranggen. Nggih, sugeng enjang Mas Petro. sugeng enjang Dik Neneng. Kengken apa menika? Anu mlumah. Melumah yuk Mas. Kakek napa ora ngadeg ya nyanyi no. Wong penyanyi. Dawuhe Bu Ambar aja nganti ana prahara sing sipate apa lemah longsor lan sak pinunggalane. Iki direksa dicegok mula dinekke merti desa kuwi dipepetri, sendang diresiki, ya toh dalan-dalan diresiki. Resik laire ateges resik jiwane. Jiwa lan ragane. Erosi bisa terjadi apabila nganti dadi lemah sing gundul ora ana penghijauan jenenge Reboisasi. Reboisasi. Reboisasi rewi kembali, boisasi kuwi penghijauan, dadi penghijauan kembali. Reparasi. Reparasi rewi kembali, parasi kuwi servis, dadi diservis kembali. Reformasi. Reformasi rewi kembali, formasi kuwi tatanan, jadi ditata kembali supaya desa tetap menjadi sejuk dan sejahtera. Remason. Remason re itu kembali, mason kuwi panas. Nek ora percaya popokno matamu. Tulung contonono. Mula ditanduri. Lagune Syukur ana kayu jati, ora ana kayu jati ya kayu maoni, munggur. Yen kepepete ora ana, jambu alas ya iso. ora ya tanduri tebu. Heh. Tebu ya apik. Ya apik nek aku seneng apa no, aku seneng jambu alas kok. Jambu alas. Heeh. Oke, nah, untuk penghijauan agar tetap menjadi tanah yang subur.
Nganyang. Nining sing nandingi krejane Tama. Hebat hebat. Tani Nining ya pancen kena dipekke utang. Nah, Tang Bang Didil. sapa ora memetri desane, sapa ora mbangun desane, sapa ora sedekah desane, ing kono bakal dikipatake saka katresnaning Allah Subhanahu wa taala. Betul. Mongko wong ki anggere wis dipegiat tresnane karo sing gawe urip, Wah, wah ketula-tula ketangli. ilang sak kabehane. Ana pamundhut saka lek girin mau. Nyuwun apa? Mbok kekno anu Megatresna. Iki tak aturke jawabane Megatresna. Sing Ya ngripta- ana ning VCD mau ya, Wan. Ono. Sing ngripta sapa, Truk? Ya aku to ya. Sampeyan meneh. Ah. CD-ne wis ana. Wis ora usah dirembuk. Sing nyanyi sapa? Nova. Monggo Mbak Nova, lagune Iya, Pak. Megat Tresno. Musik. Tato. Pisan tiniati kan dililo
Hebat. Jan. Wah, iso tekan ngati tenan, Truk. Lah iki mau. Angger nganti awake dhewe iki ora ngreksa nyang desa, ora ngreksa nyang daerah, ora ngreksa nyang negara, ora ngreksa nyang kerukunan. Lihat Ibu Pertiwi sedang bersusah hati. Nah, iki Ibu Pertiwi kayak susah tenan. Wah, yo. Nah, mula yo saiki supaya pinaringan rahayu kabeh, Nggih. kabeh penyanyi ngadeg. Lagune Hah? Lagune aku nyuwun sambung rasa kelawan sing gawe urip. Judule apa? pepeling. Pepeling. Ngilingake para sedulur sanak kadang masyarakat muga-muga tansah eling ingkang maha kuwaos. Amin. Supaya desa ngempon kene mangge rahayu kalis rubedolan pangrencana. Amin. Ya. Ya. Pepeling tatos.
tansah sambung rasa karo sing gawe urip, Gong. Nggih. Ngetikane Pak Lurah ngempon mau. Aduh alhamdulillah Pak Dalang. Nyatanipun rakyat kula ing ngempon mriki ing atase urunan tanpa ditaktuwuh, tanpa doyak-oyak. Kula niku mung ngajrih muga gegek aku tombok. Pun kula siapke harta kangge tombok. Ning nyatane kaya disurung. Arta ki kanthi klasing penggalih rampung sedaya ingkang dipun betahaken. Allahumma Amin. Mula bar wayangan iki aku yakin sebab saka dongaku, dongane para-para sing kepareng mungo ning bengi iki. Bar wayangan Pak Lurah sak parangkate klebu rakyat ngempon kabeh sing rawuhene kabeh. Pinaringan panjang umur, bagas kewarasan, tebih saka siadangka diparingi rejeki kang halal. Allahumma amin. Jaya ngempon selaminya. Gara-gara cukup semene, Gong. Nggih. Engko di apa awake dhewe yen ana lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Kowe ya matura. Oh nggih. Sekathahing lepat kula sak kanca saged namung kados mekaten tasih kathah kekirangan nyuwun pangapunten ingkang kathah mugi-mugi kanthi hikmah merti desa menika desa ngempon tansah pinaringan jaya sak lameranipun napa ingkang dipun sedya kasembadan. Amin. Monggo nderekaken Mas Petro. Ya, iki kae Ndara Abimanyu kepareng apa marak Kiai Semar. Yo Suwarno.